Ora ngantil. Rai. Kowe pedes wedok. Aku wedus lanang ngambung mesti ning kene iki, ning bokong. Kangge, kangge wis ngono ki terus. Jenenge wedus ngilu. Berarti raine ning kene. Heeh, nang kene. Tak ngene gak terus. Kayak wis ngono ki. Bola kirane wedhus balap ora. Wedhus Jawa. Tapi mang baleni jenenge mingkem Am Amit menjep wau. Pripun ho? Sates. Walah. Aku persis tusa. Tusa iki jeneng wedhusku dhisik. Oh. Eh, lha nek wedhus sampean sing tusa ta nggih. Ngene iki. Kowe wis sampe kok. Angin ribet. Tak warai puisi. Apa-apa diterjang maut. Di atas gulu namanya janggut. Rambut di bawah perut namanya jempol berambut. Katoe lomba ora ngono. Awi yu. Langsung wae yo Mak, langsung wae mawar kuning kanca-kanca. Iya, ben Mbak Elisa jumeneng karo Siwor, Mbah Wor. Heeh. Engga.
Sugeng dalu kakak. Iya. Selamat malam sugeng dalu adek, adek Limbok, adek Cange. Iya. Biasane nek kepot petuk neng di Gunung Kidul. Saiki ke petuk neng beda wilayah. Neng Magelang. Magelang. Iya, iki aku dikancani karo Simbah. Simbah. Simbah Bujut. Aku neng aku rada maceng, Mbah. Ngomongno aku ki Mbah. Pripun kabare Mbah? Nggih, pangestunipun Sugeng Dalu Mbah Cange. Nggih, mboten apa sing penting sehat. Arep mau ketinggalan bis njenengan. Iya. Jane arep bareng apa piye? Ayo arep bareng bis. Jane tekan nggon aku saka kidul, nggo motor glek glek glek. Nanti heleme bali ngulon. Wah, bali, Mbah. Bali nang omahku dhewe. Nggih, saderengipun ngaturaken kula nuwun. Nggih. Wonten kesanipun Bapak Penewu, Bapak Lurah, Joyo warga masyarakat wonten ing Tampir. Tampir Kulon. Tampir. Tampir Kulon. Nggih. Nggih, alhamdulillah wonten ing kalodangan menika karena Mbak Cangik mriki kula nderek. Nggih. Ingkang ngebel kula sinten Pak Poniman nggih. Pak Poniman. Habis kan sing penting saka panitia ngono kok. Dibel langsung, Mbak. Hah? Jenengan dibel langsung. Oh, dibel. Iya, langsung. Kale panitia. Ora to. Aku ki lurahe Bor. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah. Ini pancen wis tak edarke anu apa ku nomorku HP? Oh, 08213541101 penuh wis. Satu penuh ki piye? 101 penuh piye to, Mas? 08213436101 penuh. 30. Tegese sing siji kebak sing siji kosong. Kosong. 101 pira ngono ora kok 101 kosong satu penuh lah. Satu kuwi penuh satu rong penumpang kok ya. Nggih, menika ngaturaken sugeng dalu sedaya para rawuh ingkang boten saget kula pici-pici. Bapak ke polo dusun, ke polo desa, kepala lurah. Bahasa Indonesia wae. Judek aku. Ngap, Mbah? Ngasak ngomongane kok ngerti judek. Kok judek sih aku? Kuwi basa Jawa kok. Hah? Nganggo basa Jawa iki. Basa Jawa kok ana, Pak. Kepiye kok mau? Bapak kepolo. Bapak kepala dukuh. Iya, Pak kepolo dusun, kepolo desa, lurah. Sedoyo perongkot. Desa ingkang boten saged dipiji-piji. Perangkat ngono to maksude. Basa Jawane apa sih perangkat itu? Ya perangkat. Lah ngono. Kok kamu kepiye lho ngono? Perongkot. Perongkot. Perongkot kok nyokot to. Tak kira nek nganggo basa Jawa ki o kabeh kok, Mbah. Oh, lah jan ya. Ya latihan basa Jawa. Papane dewe-dewe. Iya. Acarane napa niki, Dek Yusuf? Niki ya Merti Desa. Merti Desa. Kalian saparan Desa Tampir Kulon mriki. Oh, inggih, wonten Tampir Kulon, tapi ini yang diunduhkan di Dusun Kretek ya. Menika daleme Pak Lurah nggih. Pundi to daleme Pak Lurah sing pundi kula malah mboten. Kuwi lho ana ditimbali kok ora ngerti. Lah aku mau transite ning kono beda nggon dudungune Pak Lurah. Aku ora tau aku teko dok bablas rene. Lah ya kok iso to, Pak? Aku ngono diwanu panitia di gandeng panitia terus para lenggah kono iku waduh iki munyuk apa wong. Aku ya ora apa-apa. Ayo dikira. Padake ingon. Dikira apa? Mindah saka. Lah ditarik tanganku lho. Oh, modal iki jebolane sing penonton. Yo, munyuk apa wong ku yo. Lho iki kok ana cagar alam tekan kene iki. Cagar alam. Sing penting sehat, Mbah. Saged dugi mriki wong nggih tebih to, Mbah. Lah ya nggih. Iya tekan kene. Seko daerah ngendi? Mbah keluar niku saking daerah mundi? Sa cedake Pantai Heha. Heha, seko pojok kidul tekan tengah Jawa. Pojok kidul. Yo, pojok kidel. Kidul. Kan nek kulon kilen, kidul yo kidel no. Basa kramane. Pojok kidel tekan tengah. Iki latihan basa Jawa lah. Ning nyenyeh yo iki. Nek kidul ku yo kidul ora dibalik. Ngalor ngaler. Kulon ngilen. Ha, kidul yo kidel. Ngidul yang ngidul. Oh iya Mas, iya cukup ya. Oh iya, nek dipikir ya. Lah kan dani ya. Ngidul kayak ngeden ngono ya. Lah panjenengan sik wis barat, nek aku kan timur. Oh, nek barat. Ya maksudnya wis sepu, berarti ngertine basa kramane kidul ya apa? Eh, basa kramanya kidul. Ya kidul. Yo ora liyane wis diganti yo. Yo nek
miturutku basa kramane kidul kuwi sebelah kidulipun ler. Ngarepe ler. Ngajengipun sakidulipun ler. Kilen. Kuwi jenenge kidul. Oh, ki. Ya padha wae kidul. Lah wis ora ana enteke nek ngrembug kuwi. Iya. Sing baku ndongake para warga nggone wis apa mengeti merti desa Tambir Kulon iki. Kula nyarek memuji mugi-mugi sedaya pangajeng-ajeng panjenengan saged kasempadan. Amin. Napa mawon ingkang dipun dongakaken pangajabe dadi yeah. Sing sing baku paringi sehat, amin. Paringi lancar rejeki, mm. Paringi kata sederek e, mm. Paringi apa nek yo mbah? Paringi harta wis ngono. Harta apa aku kok nopo tapoto-poto-poto ro ibu-ibu PKK yo do ora nyawer. Potong nganti ping 50 buntet aku. Mergane ibu-ibu penggemarin jenengan ki padha apal nek jenengan ki ora butuh duit, jadi ora perlu. Ya butuh duit ora butuh. Kowe moyang mayang butuh duit ra? Ha ya butuh makane tekan kene. Lah padha. Aku ya butuh karepku ki ya foto sak potonan ki 5000 kan lumayan. Sing lha nek kene kok kon bayar beda karo aku. Lah jenengan piye? Dipoto sepisan do kapok. Kok kapok? Lha apa anu HP-ne kobar? Oh, kobong, kobar. Kobar. Kudune luweh larang lho. Eh? Nek karo jenengan kudune luweh larang. Lah malah kapok. Lah aku nek biasane karo ning monyet ning kebon binatang 20.000. Dadak anu ya tiket masuk kuwi ya. Oh, oh, kuwi rong tiket masuke 50.000, foto ro monyete 20.000, 70.000. Larang to, kurang lah aku 5.000. Ngomong monyet kok ngewaske aku matamu. Ora iki mung mbok menawa dhewe menungso ya kudune luwih larang. Oh, mbak tak kira kowe padhak kaku monyet. Ora, aku iki ketuane. Sing bagus dhewe asik. Makasih. Ya meng aku nyawang saka kono kok mau sing lenggahe ning sekitar kono kuwi ana. Iki bintang tamu kok nganggo topeng iki ora sumuk ya iki. Iki asli ya, Le. Kok kenal apa mbak cange? Nggih. Sinten tiange sing ngoten niku? Sebelah mriku kok wae niku. Kok jenget pancen bener kok kula. Tak kira terus nek arep ora trimo golek. Lah ora trimo ya mulih ra nggawa ndas aku ning kene. Lah kok ora raup kepiye? Oh bintang tamu kok topengan ora sumuk ya. Eh lah wong kaya kula niki tenan mbak cange. Kalih yoga-yoga benjing niku apik kula. Lha napa nggih? Lho lha nek pun tuwa wiyaga-wiyaga niku anggrepun wajane telas kempot niku nek kula nek untu kula entek iso menjep apike. Oh tadi sing marake kurangi mung bab untu. Lah ya mbok untune dipijetke, Mbah. Soale kuwi koyone untune kekeselen dadi selonjoran. Sesuk dipijetke ben rada ngene kesleo. Kesleo. Coba, Mbah. Mbah. Mbak Klawar. Kok kage hero sih? Ora sik aja emosi sik. Cobi mang baleni jenengan le mingkem am amit menjep au. Riwon au. Sates. Walah. Aku persis tuso. Tuso. Tuso iki jeneng wedhusku dhisik. Oh. Eh, lha nek wedhus, wedhus sampean sing tuso ta nggih. Ngono iki. Wis sampe kok. Awak terus gilane ra. Lagi kena bathuke wis keri ra. Eh nek wedhus, wedhus kuwi bathuke ning ndi rungene ning ndi? Wedhus bathuke yo nggon. Yo ning nggon pipine lho pipi. Pipi. Pipi rung mata kuwi ning ndi? Ayo ning nggon muka. Rai. Ora ngandel. Rai. Kowe wedhus wedok. Aku wedhus lanang ngambung mesti ning kene iki, ning bokong. Kangge, kangge wis ngono ki terus. Jenenge wedhus ngilu. Berarti raine ning kene. Hmm, nang kene. Tak ngene iki gak terus. Kayak wisan ngono ki. Mulane kaya wedhus balap ora. Wedhus Jawa. Nek wedhus egon nang pojokan di anu gencang terus kok kaduan dikir. Aku pacul ngono. Pedus dikir iki kaya ana ora. Lah. Ya iki wae kok
kula wonten titipan. Nggih, napa. Saking sekedap nggih. Sekedap. Nggih, sekedap nek ngene iki ora ngerti nek sekedap kuwi. Sebetar itu apa? Nek ngono kok ora ngerti panganan aneh. Apa panganan aneh? Dadalah. Dadalah. Dadalah makanan opo? Dadalah kuwi telo diparut terus dilehi tengah dilehi gula terus digoreng terus guwang opo yo. Digoreng garinge terus dicokot mungkin coprot ludhara. Ceplon. Lah kalangi respone sing dahar ngono lho. Tak kira jenenge dadalah. Niki saking Pak Sudebyo Bekasi. Oh nggih. Nggih. Rawuh niki wau ngersake sesi deman sampun titip arto setunggal atus ewu. Oh nggih. Kagem Mbah kelawar mawon dinggih. Lah iki nggo tambah-tambah bensin. Iya. Pak Sudebyo. Sudebyo matur nuwun Pak Sudebyo. Nuwun sewu Pak Lurah sedaya para pepundhen. Menawi wonten keramaian, wonten ingkang peparingaten niki mboten kula dum kas kanca Pak. Menika kula bantu akan datang pakir miskin kalian nyatim piatu. Oh iya. Wah, luar biasa. Salut, salut kalau Mbak Mawar. Jih, milo menawi wonten ingkang longgar penggali berarti bantu pakir miskin kang nyatim piatu monggo satu saya, seket saya nek kalih dosa kirang saya. Pak kok kirang saya? Nominale nek satu sae nek 50 sae nek kalih dosa kurang sae. Lah sebabe kurang sae. Kurang akeh. Lah ora berarti jenengan nang gerane pendak-pendak entuk saweran ngono ku terus disumbangke ning yayasan yatim piatu. Yatim piatu, gak duwe bapak, gak duwe ibu. Contone Pak lak padane kula niki bapak kula pun tilar, mbok kula pun sedo. Kula niki yatim piatu monggo Pak Lurah. Mbok menawi mboten ketang kalih dosa matur nuwun. Dene nek mboten upami ngesaki ndakane kecer. Monggo Pak Lurah nek mboten ajeng nyawer Mbah Kelawar mboten napa-napa nek mboten isin. Kula mboten disawer niku pun nyawer. Ya ora jur ngono. Heeh, ngaturke lelagon Mbak Elisa. Nggih, niki kula pikak kangge sesi deman nggih, mengke mbok menawi wonten susulan-susulan. Pelok riyen saking panitia. Napa niku? Gugur Gunung. Gugur Gunung sae, monggo sing bareng-bareng karo sinden-sinden nggih. Iya, monggo kanca-kanca. Ayo pula sing bener. Terima kasih.
Nggih. Kolobes kontol baris gotong royong. Kolobes, kolobes kontol baris. Oh iya tak. Sing cetar ngono nak krungune. Iya. Apa ndek ngere apa? Kolobes kontol baris. Lah ya to, kolobes kontol baris. Nak krungune kompak bareng dadi siji. Ya, ya kompak pancen kompak panitiane sedoyo kompak. Oh, lah niki bintang tamune rawuh meleh. Pundi to? Nggih. Sugeng rawuh. Nggih. Jok lutuk, jok litrik, matur mbah nuwun mas. Iya. Wah, sing mburi dhewe jan kaya Duda Herlino. Gek obah pamit-pamit wong bar dahar. Walah iya. Matur nuwun. Nah, menika setunggal lakon sampun dipun aturaken. Iya. Diwalik slendro mas narase. Ya, menika kala wau sesideman menika kala nggih, Mbak. Nggih. Iya. Kalau yang ngaturi Mbah Kelawar Pak Lurah, kula yang ngaturi namanya juga Pak Debyo mirip, tapi iki sing ngenehi duit Pak Sudebyo Bekasi. Oh, nggih. Berarti beda orang sama nama. Sama nama. Iya. Nggih. Iya. Dipinangkani nggih niki kompelit di balawane riyen. Iya. Halo Bapak Ibu Tan. Wiwitane andere sang peke. Ah, suara kaya ngene. Piye, Mbah? Nek nggo aku ndi bojo ngene kan madang madang segotok pengger wareng. Suara ngene wis telap-telep. Lah ya mbok aku lho ora payu-payu Mbah, upama awakmu karo aku ngono piye? Wah, kowe nek duwe bojoku kepeneran. Kok kepeneran? Wah, wis gak nemah nur tanah. Nek piye, Mbah? Piye, Mbah? Anu nek duwe bojo kula niku anu ben wah sugih anak padake ora ana anak-anak. Nek ndek karo jenengan pripun? Nggih, pacane niku pun mboten gadah turun. Coba aku ora ngopo-ngopo. Percaya ora? Ora. Ayo buktiin. Terima kasih. Jangan ana, jangan ana. Terima kasih. Priyo. Lem to karo aku. Ya ya diajeng. Aku lemen kok ora apa-apa. Nek sing bagus kuwi atimu kan, Mas. Nek rupamu tertentu ya ora pati bagus. Pokoke omongno nek wujudku ora petho ngono wae. Aku mung jujur lho, Kang Mas. Bubur kacang ijo. Kang olah bu daya sawan menyang kutha gedhe aku tak irok-irok suaramu Mbah. Coba Mbah, coba Mbah bendara. Coba bendara bendara sing rada kurang meleki sing lanang wae. Lanang ya oleh. Bendera terus ka ayo ayo. Wis suantene sae kok. Nek kula ngrungokke ya nek sing ngadang iki apa ya, Mbah? Ana sing ngadang iki apa? Heeh, suarane ora iso plus ngono kuwi ana sing ngadang iki apa ya, Mbah? Siung. Oh, arep ngene kuntuku merongos. Wah, ketular ana merongos kapok kowe. Ora dasare aku iki lho. Untuku wis maju siji iki lho. Tenan aku muga-muga kabeh yoga kuwi nek sengit aku telung sasi gak prongos. Yo gak lah ora sengit jenengan. Asline kula bengen niku apik. Heeh. Ning kula lak mergo ngombe susu. Weh. Kula nganggur ngombe susu prongos. Susu basa pun dawa semene kula waca. Susu pertumbuhan tulang dan gigi. Ora rata ombe aku. Nek ya wis kebacut merongos, gak isek tak ombe sebenarnya. Parake kepunculan ya, Mbak. Wis kebacut tak ya. Iya. Ngono ki nek ngomong tempe ngono piye ya? Wah, apa duwe tempe? Weh, aku nek kelingan mbokmu aku isin tenan. Lah pripun, Mbak? Apa, Mbak? Bakul tempe gek mboten iso basa nasional Jawa. Jawa. Gek sing nuku niku wong Londo. Heeh. Oh, ini apa, Bu? Tempe ndara ini
menika sami mawon. Kok sami kan lha nggih. Kalau gitu tempenya 10.000, sami mawon 10.000. Orang kok sami mawon ki apa sing? Lah riko niku ngertine antarane sing londo niku tempe karo sami mawon beda. Lah sami mawon ki barang apa coba? Ya tempene kuwi to. Tempe. Lah bedane wong Jawa nek niku sami mawon tegese padha wae. Oh, ngono. Lah bareng dituku landone tekan omah dibuka tempe kabeh. Tempe kabeh. Lah sing 10 dibalekke mongko wis diuncoki kabeh. Waduh, ya diomong. Iki aku ra tuku sami mawon iki tempe kabeh ngono berarti. Lah ngertine kan ya sami mawon karo tempe ku beda. Tek sing dadi arep urung dadi ngono to karepmu. Nah, lak ngoten. Iya. Bendara tergayun. Terus mbah. Lha kok piye? Selendang kuning. Selendang kuning kang saking awuke. Oh, sing marai gregele sae niku jane nggih sing niku nik. Swara kurang permana. Weh, ning wasis. Ngro. Kuwi piye nek suarane wedok ngono kuwi sing digejengi apa? Iki karo ngampet pipis. Pol nek digejengi suarane malih wedok. Angro marang bendoro. Kang Sulistya tansah gincang hake ale. Katoke lho Mbah ora ngono. Awi yu ge arisan. Kacane geneng pojokan. Krecek-krecek-krecek udan. Ya terus ke. Terus tresno sedemang. Mbak Cange. Nggih, matur nuwun. Nggih. Lah durung, lah nembang sik iki mah gelancaran. Oh, lagi lancaran tak kira wis. Nggih, mangga Mbak Elisa. Luweh becik paten ono timbang perpisahan. Oh, man.
Ana ora nganggo mandeg engko malah kekeselen. Ngirim mandeg engko mangkat meneh. Mandeg matur nuwun Mbak Klawor kalih Mbak. Sapa iki? Elisa. Mbak Elisa. Elisa. Nah iki satu demi satu lagu sudah dipinangkanin. Nggih. Oh. Lah iki mau ya ana pamundutan kanca tani. Oh iya. Dibalik pelok meneh ya Mbak. Lah iya. Oh iya. Monggo Mbak Elisa di pinangkan ini yang sing sopan niki nggih kalih anu yeah. Sinden-sinden monggo wong sindene dijarah siji loro telu ya 12 12 kawan belas dikenalke siki bepo apa kersane para warga iki pirsa nggih ha kae sing wonten mriku ingkang tingkem netranipun sak menika sampun wikal nika dalipun Ibu Dr. Andalia mati ya ingkang ngagem apa iki jenenge apa tesmak ibu ibu DRA ya ibu Liam ibu Liam mati Is. Kok? Napa? Ibu Liliawati. Liliawati. Ibu Liliawati. DRA nganggo DRA. Dokter Anda. Oh, Dokter Anda. Nek DRA nggon aku beda lho, Mbah. Nah. DRA nggon aku dadi rondo anyaran. Oh, nek nggonku aku DRS. Apa? Dasare rada sengong. Nggih, Bu DRA Liliawati. Rada nengen kuwi. Nggih. Iya penjane Ibu Dokter Anda Woro Sutarni. Oh, ya, niko sederek kalian Ibu Woro Sembodro nggih. Dan tenasmane Bu Woro Sutarni. Woro. Iya. Pidalem saking Lebak menika nek Bu Lia menika saking Prambanan. Iya. Oh. Prambanan. Terus tengene Bu Tarni kuwi sapa to Mbah? Lajeng. Niki Mbah Butia. Ana sing Padang Sitik langsung Mbah Klawor. Oh, Butia. Butia. Lah ya nglirik aku mesem-mesem. Ya ngerti raiku ya iyalah. Ora iki dasare Butia iki nek arep sapa-sapa sumeh ngono kuwi. Makasih. Oh, ampun ale riku kula niku teng tengah alas dhewe pun sumeh guyu. Lho, lha kok menyo soal. Wis genah mengo dhewe kok. Iya, terus tengene Butia kuwi Mbak Yoga. Iya. Yoga. Iki garwane Mas Moko. Iya. Pi dalem. Pi dalem wonten ing Magelang mriki, cerak. Hawing cerak kok ya. Oh, lah malah tuan rumah. Tuan rumah. Dalem iki mung cerak Grand Artos Hotel. Iya. Oh. Mbak Yoga lajeng teng ngene. Lajeng teng ngene iki. Mampir. Ana Mbak. Sapa to Mbak Rodo Maju to? Mbak Niken Supriyatin. Iya. Saking Semen. Iya. Terus Mbak tengene Mbak Niken Supriyatin kuwi ya iki genrone. Waduh. Mangkat wayang. Bahaya mak teratap. Mangkat wayangan ku ora tau kek sing jeneng ulat sumeh karo kanca-kanca lho yo ngono kuwi kuwi. Plora-plora matane. Oh persis, persis karo iki Mbak. Lho kuwi. Amit ga anu netrane persis keneker nggih. Persis neker. Persis neker. Niki saking Gunung Kidul. Nggih saking Pak. Oh, ketarane ayah ayu-ayu jebolane tungkae jeber kabeh kandhane. Sedadak sedadak menko. Karang go ngelek ngerem kok ya, Mbah. Ha nek iki Mbak Yanti saka tanggane jenengan. Mbak Yanti. Niki. Ya, tanggane gek ngerti ora, Mbah? Ora omong. Mah. Ayo gila no. Uhuy ora ngerti urung tepung aku to. Wow, ngono iya. Terus tangane Mbak Yanti iki Mbak Anggi saka Semanuga, Gunung Kidul. Anggi. Nah, terus pojok dhewe kene iki Mbak Mega iki ya saka Gunung Kidul. Ya, pon yo kok. Wis sampeyan iki sing ora Gunung Kidul sapa to jane? Ah ya meng kae sing jenenge Mbak Moko kae. Oh iya, yo gatok. Oh iya, mamae kan Gunung Kidul. Lah ya maksudnya lah domisiline saiki ora ning Gunung Kidul ngono lho. Ya. Sing cek to. Nek kang saged ngaturaken tembang kanca tani sinten? Mas Yusuf. Nggih, mriku sing saka tengah wae. Ya. Sapa? Sing mau Gunung Kidul. Warwaku kok.
memang. Siapa? Niken? Via aku. Via. Oh, ya gentone. Mbak Via. Ning hati-hati lho, Mbak. Hati-hati lho. Kok kono gendruk kok. Aku seneng nek ono gendruk. Malah seneng ya. Heeh, ben aku ditandangi. Engko meneng-meneng ngempet. Iki sing sing asmane Via Valen. Oh. Oh, Mbak Via, Mbak Via Patro. Oh, niku tunggale Mbak Via Patro. Ya iku kuwi. Panganan. Ya wis nek ngono. Heeh. Pengen melek-melek aku akhire ono. Tunggal napa kalih? Niki, sinyalnya katah loh. Kali Mbak Niken Supriyatin. Ya. Mbak Niken kok yura kaso toh. Yo. Gue aja. Eh cocok oleh jari ini apa aku mau? Napa Mbak Cange? Piye Mbah? Napa? Mbak Via, Mbak Via apa? Lah ana sindan kok. Aku wis mak tratap kuwi cetok gendro tenan iki. Ha iya. Ha mbok dijejeri kae lho. Aku lho otote iki lho deloken Mbah. Wah, jejeri kae ngeser koyo iki. Mutar aku iki. Printing. Kembitan kuwi. Kembitan kiwi. Pilih ndi Mbah? Telepon apa kene? Aku ora ngopo-ngopo Mbak aku. Kok iso pas ya nek nyawang? Pas karo brosmu iki lho. Wah. Eh brose kok imbang. Tadi numbaske napa Mbak? Eh? Numbaske. Ora arek nyekel aku mingan. Eh, lah nek ora numbaske ta ora oleh nyekel. Wah, yo lah kon piro? Kok kon piro? Menyang wae. Lah kene iki yo tak kira anu tenan. Bodikat tenan iku mu. Bodikat, bodikate dalange jek. Heeh. Nah, oh, lah terangane ya wis kono. Ora maksude bodikat ki gur pelindung nek misale ana sing rusuh. Lah nggih. Lah kepen jenengan apa? Nek kudune nek jeneng pelindung kuwi kakung. Kok iso? Ya yo. Pelindung istri. Pelindung istri. Pelindung wilayah. Wis aja dicetake Mbah ndak krungune. Nah, iya toh. Nah, nek putri apa? Heh? Nek putri. Nek putri? Putri ra iso pelindung? Ora. Putri sane mengandung. Oh. Ora iso melindungi ya. Ora iso melindungi ning mengandungi. Iya. Oh, mau gitu. Mengandung. Sampunate. Oh, ingin lagi? Ngejang melih. Saya siap. Mboten kesesok. Eh, ndak ane ana lindu gedhe. Ono ditawani kuwi lho. Lah dadi apa sesuk? Ya, aja goblok. Lah, nek kelakon karo aku diokae sing apik diingu sing elek dipites. Eh, anake malah kombinasi. Kok anak-anak andong. Sesuk dadi ngene iki lho, nggih. Metamet bang bayi masa kaya ngono. Nek ngono kuwi yo ngesten lan aku. Lah piye, Mbak? Eh lah nyongat. Iya. Nggih. Niki kanca tani diaturke. Langsung napa nggih bawa? Langsung nggih bawa. Iya. Oh, langsung. Langsung. Jare Supri iki seneng sing langsung. Iya. Yo, aku yo iya seneng langsung aku. Nah, nek kowe ora takok wis hafal kok. Kaya colongan lho langsung. Iya. Ala kanca-kanca. Ora nganggo dibawani langsung le nyanyi ngono lho. Ora perno-perno.
Panikan ki kok yo ora duwe kesel mau awan yo syuting lho saka isuk tekan sore. Iki gendrone parang ki yo iya. Oh iki yo oh yo sinden-sindene yo ngaret. Iki janji wong loro iki engko turu ak bedil ngono. Sing ngantukan paling ngantukan sapa iki? Ai Supreh kuwi. Supreh paling ngantukan ya. Weh Mbak, kok sampean arep tak pistol iki kok. Niki Mbak Cange. Pistol apa to? Foto kula le nunggoni nganti tenanan. Pundi? Ki urung ngantuk le. Dah kelas berapa? Kelas 6. Nek isih sekolah kuwi ora usah latihan nyanyi kong nisik, sing penting belajar. Sing sregep. Puisi sing anu. Angen ribet. Tak warai puisi lho. Apa-apa diterjang maut. Di atas gulu namanya janggut. Rambut di bawah perut namanya jempol berambut. Mulut cumbu. Apa iya? Rambut di bawah perut namanya jempol berambut iki lho. Mulut cumbu. Mulut cumbu. Oh, jempol berambut iki. Damri. Jurusan Jogja Wonosari. Penumpangnya 28 yang satu berdiri kernet. Penumpang putri kalau takut memegang keterati. Penumpang pria kalau takut memegang ngendindi. Tegese. Awak njur ngendindi. Oh, ngendindi ya. Ayo tegese nang dhuwur kono. Oh, ono iki cekelan dhuwur. Wonten dawuh malih Mbak Cane. Niki wau nggih nganu titipan saking bapak-bapak panitia, ibu-ibu PKK. Mengke nek saged Pak Lurah kan minggah, Mbak. Wong nggih. Nek kersa panjenengane paling ora yo nyekar, nek ora nyekar yo nyawer. Wong iki yo ada pamundutan dari Pemdes pemerintah desa tak podang kuning iki ben disentikane karo penjane Pak. Loh mbok menawi Pak Lurah kersa minggah pepanggungan saged monggo Pak Lurah menika saking keluarga monggo sepati kanca-kanca. Sepati Pak Lurah. Sugendalu ugi. Nah, niki wau titipan saking panitia lho, kula namung nyentikon dawuh nganu kula pun foto kalih ibu, Pak, niki wau, tapi kalih panjenengan dereng. Foto monggo Mas, Mas. Nah, foto ketemu Pak. Kek kula temen mboten, Pak. Mboten. Kok langsung diinggirke lho, Pak. Niku paling adoh lho, Pak. Eh, Mbah, Mbah, Mbah lho, eh, kurang lunas. Wes aku wis dilunasi. Oh wes ta, ya wes kono. Ora ngono kok ya banget-banget iki Pak Lurah kok. Ya alah, oh lurah sekilan iki oleh karo aku. Waduh, kayane ngene nek karo Arisa. Kayak jempol ta. Lho sani kali jenengan. Aspek. Genti aku. Aku nesu lho ora. Nesu lho Mbak Lawar ki. Ora kena ngono. Ning nek foto kali kula mangke di abadeke diagengke dipasang ning ngarep bali kelurahan purun mboten. Mboten kobong, Mbah. Wah, kadhi iki latihan pembunuhan cah cilik-cilik. Ya, tembak-tembakan ya, Mbah. Walah. Sih, tadi nyekar menapa? Kula tak nyawer mawon. Oh, nyawer. Niki sinden-sinden butuh saweran lho, Pak. Nek panjenengan mbok menawi wonten pangandikan lho, Pak. Niki nggih cenggeriane jenengan ton dinalahi. Matur nuwun ingkang sepindah kawula aturaken dumateng kadang panitia perti desa Tampir Kulon ingkang sampun biantu buat kerepotanipun pemerintah desa Tampir Kulon so kawula ugi ngaturaken agung panuwun dumateng sedaya warga desa Tampir Kulon ingkang sampun mendukung program pemerintah desa Tampir Kulon nggih menika arupi perti desa nggih menawi mboten wonten dukunganipun doa panjenengan sedaya warga desa Tampir Kulon
tentu kemawon acara dalu menika mboten kalempahan. Matur nuwun. Mugi-mugi kalodhangan kados mekaten saged berkelanjutan tahun depan. Amin. Luar biasa. Tepuk tangan kagem warga sampir kula nggih. Dilalah wonten kretek nembe sepisan menika nggih. Nembe sepindhan menika. Nggih, sing taun kala wingi ten pundi? Wonten tampir kulon. Kala wingine wonten desa dusun Jetis. Oh nggih. Dados menika berpindah-pindah. Nggih, nggih, matur nuwun sampun digelar wonten mriki. Menika ajeng nyuwun tembang sekar menapa? Tembang anu mawon. Anu nggih. Tembang sekar wau gugur gunung sampun nggih. Sampun. Gubuk asmara. Eh saniki pun diganti Pak Lurah. Nggih, pripun, Pak? Boten gubuk asmara. Pripun? Hotel Krusek. Hotel Krusek. Hotel Krusek. Anu semak-semak. Semak-semak. Panjenengan saged nyekar kiamba gale kula. Kula tak wakil Mbah Plawon. Oh, wakil Mbah Plawon. Lah kula pas wakilke mboten selo. Jan aku ya karo Pak Lurah e jan 12-11. Oh, sampai sini kan. Aku njur gaya terus pede ora. Tenan nek nggo kula niki masyarakat jan-jane kula riyen niku ajeng dadi masyarakat niki lho, Pak. Kula wong duwe pacar ten riki. Weh, ning nggak mboten sios. Yo, sebabe pripun, Pak? Soale piyambake mboten seneng kula. Oh, nggih, nggih, nggih. Rencanane ta? Alasane mboten seneng pripun? Eh, alasane. Eh pokoknya mboten apik. Oh nggih. Ngentek-entek karpet, Pak. Nggih, turune ngentek-entek kambil wong kulo turunan bajing. Mongane turunan bajing. Aja nesu, Mbah. Nek dilokne bajing aja nesu. Bermanfaat kok bajing. Nggih. Monggo, Mbak Elisa. Nggih, kula asmara nggih matur nuwun nggih, Pak Lurah. Matur nuwun, Pak Lurah. Paring pangandikan. Nggih. Ha iki urut mrene. Iya. Sapa iki? Mbak Yanti. Oh iya. Mbak Sinong Yanti. Ngempit. Apa sendang ngapit pacuran pacuran saking Gunung Kidul Pak Lurah. Nek ketarane alus ning nek jenengan mirsani nganu sukune ning plethek ngono. Oh nggih, mboten napa-napa. Ibu sedadal ten mentuk. Nggih. Mbah nek iki sikile apik cilik-cilik kaya jahe. Oh, lah badhe wedangan jahe. Jahe. Mbak Yanti niki. Oh, kula ngitene Mbak Megane. Oh, seneng. Oh, nggih. Ampun, nah, ampun rasa diriku. Siku ndak aneh ku putus asa. Mas. Yo. Sugeng dalu Mbak Elisa. Mbak Klowo. Pak Lurah. Pak Lurah. Mbak Lugi. Mbak Cangi. Mbak Lindu. Iya. Iki Mbak Yanti ya. Mbak Yanti. Nah niki jenengan ajeng milih kalih Mbak Klowo napa pilih kalih Pak Lurah? Lah nek kula kan milih lak yo pun cetha to Mbak. Sopo? Yo kinah Pak Lurah. Lah yo milih Pak Lurah kabeh yo. Yo rasa nesu. Ana su Mbak. Eh rasa nesu. Mutu Mbak. Wingi tanggoku nesu yo kek mencos kan. Mbak Klowo. Mbak Klowo. Ana tetembungan wong elek sabar nerimo. Wis tau elek wong elek melek. Melek to. Wong elek sabar nerimo. Wong elek iki sabar nerimo. Pripun ajeng wedangan nggih jae? Iki nek uga sing nyaingi aku ora kepilih sapa sing dipilih sapa sing nyaingi aku tak santet kabeh kok. Wong sak Indonesia iki. Arep to santet to lebone apa? Ah jeng kula santet usah Indonesia gak urip dhewe. Nggih, arep apa nek urip dhewe? Arep ngopo nek urip dhewe? Urung salaman karo Pak Lurah. Nggih. Gak salaman. Ngene. Aku. Kepiye ta iki? Luka enggak? Sing sayang yo tanganku dhewe. Perih. Perih. Ngopo urung apa-apa kok perih? Senang. Kena kena kuwi. Heh. Kenapa orang kuwi? Kecocok kok, kecocok. Kecocok pager kuwi ya. Iya. Ya gubuk asmara Mbak Yanti gubuk bersama Pak Lurah saya sama Mbak Klowor. Rene Mbak ora milih sing kono-kono. Dalane Mbak Yanti. Ya. Ali Pak Lurah. Eh, yo rasah nesu. Kalau rasah ke bawah, sekedik satu larik aja. Okay. Boten.
Gak mang cepeng tau niki sinden kula Pak Lurah Hawi tau. Eh, sing arep nyekel ki sampean lho jan niki. Hawi, ri. Aku terus modus demak-demok iya. Lah Pak Lurah keterane jiran udah dadi lurah. Lha ono barang mengko kaya ngene kaya ora digreget. Alah. Eh, sakjane Bu Lurah kaya. Ya Allah, saking sayang karo Bu Lurah. Onten satpame, Mbah. Nggowo satpame. Lah kan kula nek Bu Lurah tekan makan ah melu sinden, gek kula ono-ono jangan tanya. Eh, sampean jeng ngene Bu Lurah. Iya, nek gek kowe karo kono gek Bu Lurah. Uy. Uy anggepe kena gelem ngono. Patute. Kene iki kon jaga ning arep lawang sewengi ngono. Lah iya aku as. Ya. Aga, katanya ampun dicek Pak Lurah kaya ora ditekaki. Boten. Nyantai mawon, Mbah. Lah iki ya yo Pak Lurah ya tegas ya. Lah iya tegas nyate mawon. Berwibawa ngono lho, Mbak. Sampeyan niku nggih. Lah. Oh pengasihane ning kono kuwi kok ya Mbak Yang. Lah aku kok iku wong nyanyi ngono ambil berwibawa. Kaya ngono berwibawa. Lah ketu mlayu. Lah tekek wi arep nyuwara tok-tok wong pengen ambil berwibawa. Halo Bu Lurah. Makasih Bu Lurah lah iki lho sik jilbab kuning. Eh dene ngono malah ngene iki. Titen ana. Iya. Nyingkar nyinggu. Urute urut eling sama yanaka olinga jan apik tenan kok ya suarane aku ora maidi aku dhewe ora maidi iya lelap wes siji wae kok ayo bayati iya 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 lelampan kang lelam Mbak Yanti, aja gagas. Aku grogi ya Mbah Klo. Lampan kang ka wuri. Wis aja gagas suara jegokan. Lelampahan kang ka wuri. Ayo Pak Lurah, ayo Pak. Eh, ning ora ana sinden kok anu bawa karo arek mlayu lelampan kampung. Ya ciri khas dhewe dhewe aku ciri khas dhewe dhewe. Niku patane kelencing juara satu. Bersedia? Siap. Ayo semayu. Kok marep rene wae. Pak Lurah, Pak Lurah ayo. Tresna tulus. Ayo Pak. Tresna tulus natyan berkutuk asmara. Tepuk tangan dong buat Pak Lurah. Penyanyi cinta pusat semuanya. Iya. Alah, mangga Mbak Yanti. Iya. Iya, Mbak. Yen lima aku ke Selamat malam, selamat malam,
Dumateng Mas Yusuf. Nggih, sembah nuwun. Sampun kalau menika dereng ngrengaken adicara saparan. Mugi-mugi warga Desa Tampir Kulon gemari pahlawan jinawi. Amin. Nggih, pandonganipun pun Allahumma amin. Ya. Heeh. Saya iki aduh, matur nuwun Pak. Jan culo rawel kandel meneh. Berkah ke Pak, buatan lo kak tambah ke Pak. Mbah keluar kok malah delek-delek ngapa? Beda lo, nek nek wong wedok biasanya dipercayai kon nggawa duit, iki wong wedok. Sampeyan kok malah kami tenggengen iki ngapa, Mbah? Pak. Monggo mau kon makili bareng Pak ya, Lurah kok pilih sih mupoto ya bareng aku. Kok diulungke wedokan. Ya, ya beda. Matur nuwun Pak Lurah. Nuwun Pak. Ning ngene ngeten iki Mbak Cange isin aku. Lah iku bapak-bapak liyane ku ya isin ya nek ora ulung-ulung. Lah nggih to mbok menawi mengke wonten sik ajeng nyawiji nggih monggo. Kuwi ngene kuwi Pak Lurah ki wis urunan karo para-para sing ngendhani kuwi wis nyatus-nyatus. Iya. Engko didomke ning sindeng. Wis supe turung Le. Dereng, besok nek ora tanggap kowe wayang apa campur sari, aja gelem supite ya. Arep supit kok nyupit Mbah Klawor wae. Lah ora jeng Le, aku biyen. Kok sak cokotan kok Le. Iya.
ora sah le aku biyen kuwi anu supit masal ke nomor 20 rampan. Lah aku mangkel aku nyang ratan ora langsung tak cokotke malah koyo ukiran iki. Koyo ukiran Jepang. Nang nene arep supit nang Mbah Klawor mung sak cokotan. Iya. Mas Yusof tadi juga ada WA dari iya. Palu. Wah, ada. Di Palu. Palu. Seko Palu. Palu. Sakit di Palu. Melahirkan di Palu. Hidup tidur di bersama di Palu. Apa lho wong Palu iki? Iya. Kan landas ku atos. Lahir di Palu. Iya. Ya atos. WhatsApp-nya gimana? WhatsApp-nya minta ya. Rengu. Ya. Rengu. Rengu, rengu. Iya. Anak rengu karo Mbak Tia. Iya. Iya, monggo. Heeh, monggo Bu Tia. Sumeneng. Urang mambu. Rengu kok mambu. Heeh. Ndrip mang mang mang. Ampun, ibu cantik banget eh. Bu, kalau boleh tahu suane berapa? Mbak ya? Mbak apa, Bu? Mbak Ibu. Ibu mawon. Ibu. Mbak Klawor. Jenengan iki ya arep ngene iki. Ya nek sing ngene-ngene iki. Rawakon. Duwana. Iki nomine. Aku nduwe bojo kok ngene iki. Nek nduwe bojo kok ngene ge jagongan ge keturon ge tangi jam 7 ke tong-tong. Lah ngopo? Ketune keturon. Nek turu ke ungkur-ungkur. Ora cocok. Eh, dudu muklim. Apa iya? Kayane mule PDKT piye? Eh, antekno sampean ya pilih kasih. Sawang kang bedun lho. Heeh. Lah wong ora bedun. Heeh. Yo minangkani. Iki langsung garap dangdut selo mawon nggih. Oh, langsung ke mawon. Dikoplo asik selo. Yo, mangga Bu Tia.
ayo goyang pargoe mbah isih kuat ora aja ya biasa siap jengit-jengit ya tengah kutune mbah keluar tengah tengah ayo cepet ke tengah pancuran gak apik jek ora ono cepet ke pinggir neneh keplas enggak mbah pargoe ancang siap kenakan mas di Palu Sulawesi Tengah. Nggih, oke Palu. Matur nuwun. Yo. Mbak Elisa ngle Mbah. Mbah, sapa ki? Ji. Mbah War. Iya. Ji. Kok ya wis lali ngono. Ayo kowe wis sangka sak sedelen. Iya, mek gojekan mono nek kokean yo kurang apik. Ji, leres Mbak Tang. Mung sedilit kaya rasane ora komplit. Iya. Iki gandeng lakone yo isih dawa. Monggo kengko budalan barang. Nggih, budalan kowe agek ado-adowe 5 menit dhewe. Iya. Nggih. Nggih, ngaten Mbak Cange, kula matur kalian Bapak Lurah, Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW sedaya warga masyarakat, Mbok menawi kula sowan saestu wonten tingkah laku munamuni tindak tanduk ingkang narak paugeraning tata krami kula kalian semah kula. Weh. Semah. Putu kula kalian putu kula menika ngaturaken tahu kecap campur bakmi napa mbak mbok menawi wonten kladuking pangucap nyuwun agunging samudra pangaksami sami sami matur arep nembang dandang kula nggih nek ana luput nyuwung pangapura oh ayo heeh pageran arep maca pat iya aku wis madeg heeh matur nuwun mbak Elisa kali Mbak Kelawar deh akan ngatos-atos mungkin Mbak Wis di Jom Sindan lho Mbak jenengan mender setunggal nah iya maksudnya selembar no lho oh iya wis kayak kono di Jom ya keripik gedang keripik telon duk apa mak podo-podo le panganan oh iya neko-neko rawantil mak iya jangan aku iya ayo terus kilakone mak iya ayo khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa laruhi Kisah Nurgoro wa laruhi para pun mendalang sakna suantara Al-Fatihah iya ayo tak diri lagi ayo oh kurang aku gak seneng aneh lah tidak aku gak malah dun telok limbuan ini ada kena iki kan iki nggih iki kan iki ana mula kae menemban turno nek wis muring-muring iya yo tak dhewe aku salah didukani tansah maramaring sukma sinukma ya winah ya ing asape sinempan teleng ing kalbu ambukane marana talen saking liap layape ngaluyup Bendo pesating sumpeno sumu supeng aso jati